salah satu yuk dasar dina ya Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu dhewe anakku Limbuk. Ana dawuhmu apa mak timbali karo anakmu aku. Lereng sawetara ya nok mengko perkara lakon kena ditutuke sak rampunge limbukan. Iya. Ning sing luwih baku sing luwih wigati, ya. Aku karo kowe anakku Limbuk. Ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Iya. Ning luwih dhisik sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta, ngaturake tetembangan Kang Maneka Warna. Ya. Luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak kanthi. Heeh. Ngaturake rasa puja lan puji syukur. Iya. Kunjuk marang Gusti kang murbet dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan, ya. Kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Muga tanpa berkah lan nikmate pangeran aku karo kowe sak rombongan bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Pak. Iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan, ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono ya, Mak. Tasyakuran pernikahan sapa sing wis kasembadan pinala kramakake ya. Nuwun inggih menika Mbak Yu kula, Mbak Titik Helen Nur Safitri, ngono. Putri pertama Bapak Solikin Kang Sarta Ibu Mariati, ngono. Sing dungingas kene saka Tegalrejo Kecamatan Rejo Tangan Kadipaten Tulungagung no. Ngene iki. Terus temantene kakung nuwun inggih menika Kang Mas kula, Kang Mas M Bahaudin Abror. Putra pertama nuwun inggih saking Swardi Bapa Juwaini, ngono. Ingkang sarta Ibu Tati Suharti, ngono. Saka ngendi? Saka Arya Jeding Kecamatan Rejo Tangan Kadipaten Tulungagung no. Iya ngestokake dawuh. Dene akad nikah wis katindakake kanthi lancar lan gangsar. Ya kuwi mau esuk no. Iya. Ya kuwi tanggal 4 Oktober pukul 9. Ngono ya, Mak. Bengi iki awake dhewe kari hiburane kari ropian-ropiane pancen bener kaya mangkono no. Mula wis sak pantese wis sak wajibe Kang Sarta sak trepe. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono. Terima kasih yang sangat banyak. Ya. Kunjuk nuwun inggih punika keluarga besar Bapak Solikin Kang Sarta Ibu Mariati Sokibul Hajat. Sagotra keluarga besar ingkang sampun nuwun inggih menika memberikan kepercayaan awake dhewe ketiban sampur kinen paring lelipur gelar kelir gantung gong tasyakuran pernikahan ya kuwi gelar adicara wayang kulit kaya bengi iki. Ngono ya, Pak. Pancen bener kaya mangkono.
acarane pernikahan Mbak Titi niki Mbak Titi Helen Nur Safitri Kang Sarto Mas Bahaudin Abror ditanggapke wayang iki ngene no nek cara wong kuno biyen kok adicara pernikahan ditanggapke wayang kuwi pancena wong tuwa utawa sudarma duweni pangudang-udang duweni gegayuhan supaya temanten kekarone iso njupuk hikmah Kang Sarto falsafahe ana ing cerita wayang supaya diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari ngono ya Pak nyonto lakone wayang tuladane Mak sing iso diambil filosofine dalam pagelaran wayang kulit ana ing selaras karo adicara temantenan apa contone temanten kekarone kon nulat ya kuwi garwane Raden Janaka ngono ya Mak garwane Raden Janaka kuwi sapa sing kaprah ana 3 iya nuwun inggih menika Dewi Wara Sembadra, Gusti Ayu Wara Srikandi lan Dewi Larasati ngono. Kuwi ambak ndur sak jeneng nanging mengku surasa kang apik, mengku teges kang becik ngono ya Mak. Upamane sing angka 1 ya kuwi Dewi Wara Sembadra. Dewi Wara Sembadra kuwi tegese Sembadra kuwi sengsem bebodra ngono. Seneng bangun, seneng gawean ngono ya Mak. Saka sing durung ana dadi ana ngono. Kula manten anyar ya kudu ngono ngono. Sing maune durung duwe omah ya kudu sengsem bodro omah ngono ya Mak. Wong kuwi prawira yen iso mentas dhewe kok Nduk ngono. Arep omahe ibarate nggur sak omah keong ning yen saka hasil kringete dhewe kuwi perwira ya Mak. Pancen bener kandhamu no. Dewi Sembadra uga duweni nama lain ya kuwi Dewi Bratajaya. Brata kuwi tegese laku, Jaya kuwi tegese unggul. Tegese temanten kekarone bisa unggul ing laku. Ngono. Maknane pangandikan, pikiran lan tindakan kudu bisa mencerminkan akhlakul karimah. Ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Terus sabanjure garwane Raden Janaka sabanjure ya kuwi Gusti Ayu Wara Srikandi ngono. Sriwi tegese ratu utawa pangan ngono. Kandi kuwi tegese wadah ngono. Dadi wong wadon ya kudu kaya mangkono, dadi wadah pangan sing apik, dadi wadah pangan sing becik kaya kautamane ratu ngono. Aja dadi pedaringane bubrah utawa pedaringane bocor ngono kae ya Mak. Wis ora Srikandi neh wis ribombokno. Iya, iya ngestokke dawuh. Terus sabanjure Gusti Ayu Dewi Larasati ngono. Yen wis bebodro omah, Kang Sarto wadahe wis becik, iya. Tegese kuwi pasangan utawa temanten sing wis laras atine ngono. Satemah nemu Janaka utawa Janah tegese swarga. Wah, ngono ya Mak. Dadi akeh piwulang-piwulang pituduh Kang Sarto pitutur ana sajroning wayang kang iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Tuladane contoh kecile kaya ngene. Sing sehubungan karo wong omah-omah kaya mangkene kurang luwihe no. Iya ngestokake dawuh. Wah, bombong kawaran bungah ya Mak. Bombong kawaran bungah no. Isa sowan ana ing keluarga besare Bapak Solikin Kang Sarto Ibu Mariati. Iya. Ternyatane bengi awake dhewe sowan komplit. Iya, sowan komplit. Sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata Pijil saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk ngono. Pengrawit sinden kabeh wayang gamelan. Gawa saka omah. Pancen bener kaya mangkono no. Dasare apa meneh keluarga besare Bapak Solikin Kang Sarto Ibu Mariati
senadyan awake dhewe perdana lagi sepisan ketemu karo keluarga besare nanging parandene anggone nyugata awake dhewe sak kanca luar biasa jempol loro no. Sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani wong liya manjing dadi sedulur ya kaya bengi iki. Iya mak iya mestokake dawuh. Iya mestokake dawuh. Sing baku biyung sowan rene sak rombongan aku minangka wakil rombongan kanca-kanca sanggar seni Astabata ora arep matur akeh-akeh mok. Ngono. Aku mung iso njurung pandonga. Ngono ya mak. Dongane biyung dongaku Mbah Nyumili mak. Ya kuwi kanggo pinanganten kekarone. Iya. Muga-muga ingkang wis kasembadan pinala kramakake. Ing antaraning Mbak Titi, Helen Nur Safitri kang sarta Mas Baudin Abror. Ya. Kang bengi iki wis kasembadan bangun Bali Wisma. Ya. Muga-muga kula wargane dalam menempuh bahtera rumah tangga dadi kula warga sing sakinah mawaddah warahmah.